Jos. Eh, anak yang sengkar ya, ayo, ayo. Geleng nih kunggone jemek ya ini. Ini delengan kang nomor terakhir ini jaman ini. Aduh, wis suwe ora tau jamu. Eh, jamu sepisan jari ini godong sawu. Wis suwe ora tau ketemu jari. Iya. Eh, jarene panjakin jaluk disawat jarene. Iku delengan ono ring buri kae. Delengan wadon, eh aprote ya mulai berangkat. Iya. Eh, jarene iku wis blenger. Weruh iku panjake wadon. Eh, aprote anak ingsun ono kang bisul untune jarene. Ono kang nonong diaduke. Eh, iku diaduk apa helm iku delengan iku. Kang siji ku, iku pipi apa-apa iku jarene delok. Pipine bentul. Eh, blenger sampean. Eh, aprote anak ingsun ana kang niru mbiyangir, ana kang niru nyemonten kaya sadhe jarene. Sing guri ya delengene. Ngobos. Eh, aprote ya, riko nyambut gawe nak kang ati-ati. Yuk mulai berangkat.